Zaskia Mujib Apung Ahmad. Ing mriki kula kalih anggota kula badhe mratelakaken tanduran ingkang nami tales. Adhedhasar tugas saking Buis guru basa Jawa ngenani cangkriman ingkang wujud cegakan inggih punika wiwit-wite tales bodhonge karwa fae. Tales utawa serata yaiku tetuwuhan sing ngesalake uwi-uwian kang migunane tumrapen mangingsa duweni godhong kang amba lan empok ana jero lemah kang bisa diolah maneka warna lan uga isa gawe panganan pokok. Tales uga termasuk pala pendem kang duweni kandungan karbohidrat kang isa digawe nganteni sega, duweni manfaat liya kayata isa ngurangi resiko kanker lan nyegah penyakit jantung. Mekaten kalih wonten kirang langkung dipun